Oma second murah pol. Ojo ngomong second iku ono demite rek yo. Iki second tapi mewah, mepet Surabaya lho. Wis full furnish rek yo. Iki regane murah. Ukurane 6 kali 13, regane 475 juta wis full furnish. Fase tampak depane mewah pol rek yo. Lho, delon. Wapi, lho wis oleh pager cutting ngene iki. Lho, kena dibuka karo ditutup. Nang kene pager loster wis ana lampune yo. Apik rek yo. Engko sampean tuku iki tak cet ulang rek yo, tenang ae. Dicet ulang apa didolopone ngene lho, Gur. Karo aku. Sak jalukmu rek yo. Wis tak doloponone apa dicet ulang yo. Pas tak padepane apik rek yo. Lho, batu abang ala Majapahit ngono iku terus nang kene iki ana lampune rek. Lek bengi apik ra. Terus ini ana granit. Wis AC free, kanopi free. Terus nang kene iki ana ruang tamu outdoor. Kira ngono sampe lek duwe tamu wis gak usah digawa mlebu menjero ben kekayaanmu gak diireni kancane. Yo, kene wis ana lampune. Kok sampean karek nukono kembang-kembang opo ngono rek, daun godhong ta opo ngono rek yo. Lah, terus kusene wis almini. Lah, enake maneh pintune iki wis gawe smart door lock yo. Apik lah pokoke. Lho, subhanallah, makelar tok lho yo, gak ono pembiline rek, makelar tok isine yo. Lho, terus lho wis full molding, plafone wis PVC, ono lampu hiase. Lah iki free kabeh rek yo teko aku. Lho, TV-ne apik rek yo gede yo. Wis backdrop TV free, sofa free teko aku. Wis pendek kabeh iki yo. Wis langsung cak. Saiki sak durung mlebu kamar mandi lho apik rek yo. Ala-ala keraton Majapahit ngono iku. Lho, kamar mandine mau mewah gede yo. Gak kalah mewah karo hotel bintang 15 rek yo. Kloset duduk wis granit full yo. Ada sabun ready, shower ready kabeh lah, paket komplit pokoknya. Saiki langsung free tandon rek yo nang ndukur. Plafone wis PVC yo. Lah saiki kamar pertama. Lho, delon. Kamare rek yo, iki free yo teko aku. Panggon iki kiwir free teko aku yo. Empuk si rek. Lho ya. Wis gorden free. Meja hias free. Almari free. Dadi sampean tuku iki enak karek nggo awak tok. Oh, regane murah, Bos. Lho, spray jak free teko aku lho. Spray ini barang rek yo, paket komplit pokoknya. Lho, terus iki ono meja makan sing mewah, estetik rek yo. Lho, meja makan. Iki yo free teko aku, PNKB. Plafone PVC. Lah, kulkase free teko aku 4 pintu rek yo. Wadah mewah rek yo. Ambek kitchen set barang iki free rek yo. Wis PNKB pokoknya. Murah rek. Kompore wis kompor tanem. Wis kitchen set ngisor atas bawah rek yo. Lah iki kamar kedua lah, mesti enggak. Kamar kedua apik rek yo. Enak rek sumpuk rek kene gawe cipir. Ngono. Sampe nang ngene mbalo gaya opo ae iso rek yo. Kupu-kupu, kuda-kuda liar, rada gak iso soalnya ono sofa lek kuda-kuda liar. Meja hias, almari free. Gorden wis katik tuku yo. AC katik tuku. Wis. Lah terus nang kene iki ruang tamu outdoor yo. Areas laundry ruang tamu outdoor. Laundry room, sorry rek. Area cuci jemur yo. Wis ono Vibre free teko aku. Lah jemure nang kene wis tak gaekno free wan teko aku rek yo. Wis pokoke wake free nih rek yo. Wis pompa air ready free teko aku. Wis langsung digas rek yo. Omah iki murah pol plus banget yo. Ukurane 6 kali 13, regane 475 masih bisa nego di lokasi. Iki lokasine ndek perbatasan kota Surabaya Barat, tepatnya di Desa Banyu Urip, Pakal Beci PDAM. Mepet karo SMP 14 Surabaya. Lek sampeyan minat atau pengen takon-takon survei lokasi langsung japri via WA 24 jam siap antar yo. Gratis yo. Untuk nomor bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.